Saya selama 10 tahun, hampir 10 tahun menangani orang gangguan jiwa. Mudah-mudahan Allah ridho. Ya, mudah-mudahan Allah ridho. Saya bawa bapaknya. Masya Allah. Biasanya kalau diket, tapi ini enggak. Ini bilang enggak. Pasok di kerangkeng ya Pak ya. Sadere di kerangkeng niku napa pernah ngamuk-ngamuk ngoten? Pripun? Oh panjenengan dadi musuh. Gancur, Pak. Oh. Ban-ban ceritane niku estu kok lek. Nggih. Saben dintangi. Pengen niku lek mboten atus nggih selama 20 tahun niku. Nggih. Mboten atus lek BAB pripun? Dia kan kerangka kan panjang, Nggih. lebar, dia bisa selonjor, bisa jingkrak, bisa kakinya ke atas, bukan cuma duduk saja, tapi kan kepercayaan nggak boleh injak tanah, kalau injak tanah kan kuat tanah kan tahan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi bersama Pak D di channel kesayangan kita tentunya, Diari Pak D. Alhamdulillah sampai saat ini Pak D sehat. Harapan juga doa terbaik sedulur semua selalu mendapatkan limpahan rahmat kesehatan, dimurahkan rezeki, dimudahkan segala urusannya oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Nah sedulur, pada video kali ini Pak D akan ajak sedulur semua ke Kampung Gombak, Dukuh Temon, Desa Temon, Kecamatan Sawu, Kabupaten Ponorogo. Kita akan menuju ke rumah Pak Kirno, seorang yang gangguan jiwa yang kemarin dijemput Pak Purnomo untuk dirawat. Pak Kirno konon katanya mempunyai ilmu hitam dan sangat membahayakan warga juga keluarga, sehingga harus dikurung atau dikerangkeng selama 20 tahun. Nah, bagaimana kebenarannya? Apa kata dari warga juga keluarga? Yuk kita ikuti penelusurannya. Sumonggo. Suwene kowe urip ning peteng, rantai wesi dadi kancamu saben wengi. Ora ngerti salah opo dosamu, nangis sepi mung Gusti sing ngerti. 20 tahun waktu kepungkur, awak tua dikunci nasib ketik. Jenengmu dadi dongeng wong kampung, dicurigai diadoi diperni. Buka lawan sakala riki, anak jaya mlebu ing atimu, gugah urip sing wis suwe mati. Dan
saiki dadi donga sak kampung. Muga atimu oleh tentrem lan ragamu bali pulau. Dang Mario Pakirno wetu iseng ngenteni kowe Gusti sing Assalamualaikum. Derek dolan Mas. Niki napa acarane kerja bakti napa? Oh. Saking melarak YouTube Mas. Nggih. Nggih pengen dolan mriki mawon. Mriki termasuk dukuhan pundi Bang nggih? Temon. Desa Temon, dukuhan Temon ngoten nggih. Biasanya kerja bakti minggu niku mboten minggu kok padha kerja bakti. Badhe panen saja. Kayak badhe posoan juga. Dalam? Namung dolan-dolan pengen ngertos mriki, Pak. Dukuane gombak mriki nggih. Lingkungan. Gombak niku duku. Lingkungan. Oh, lingkungan. Kampung ngoten nggih. Dusun. Niki margi niki lek pami iko ngoten saged tembus pundi? Milan guntur Mas. Tapi lek mriki ngetan tesih marang sak. Oh saged medal teng Marang mal ya. Oh, Nyebrang kali. Tapi iki sekecam dari iki. mboten dereng enten jembatane. Ngenten kali Mas. Ngoten nggih nggih. Pengen Mas jembatan niku buka. Keren banget ya, kompak banget ya warga Gombak. Gombak. Alhamdulillah. Mboten Mas, dek apa niku enten pira-pira daerah mriki. Leres mriki no sanes. Sing Pak Kirno niku. Niku daleme sing pundi? Niki pertigaane jalan. Niki lho Milan iki. Wingi masjid. Oh, tasik mriko mungkin pertigaan menggah ngilen ngoten. Niki cedhek sarpreng niku. Oh, namung mriki to. Oh, berarti mriku nggih, Pak? Niku gadeng masjid pas sing Oh, sebelahane niki lho Mas. keluargane mriku. Yoga. Kula IP. IP. Oh, IP. Adik IP ngoten. Nggih dek mben nika kene enten anu ngertine pun bar. Ngerti ajeng munggah nika. Pripun niki pun enten kabar saking Pak Purnomo? Ampun nggih. Sampun nggih. Alhamdulillah nggih. Perkembangan pun nggih pun apik. Panjenengan nek purun mirsani niku YouTube Pak Purnomo napa? Oh, malahan nggih mengikuti perkembangannya terus. Niku lek saderenge dipasuk dikrangkeng ya Pak nggih. Saderenge dikrangkeng niku napa pernah ngamuk-ngamuk ngoten? Kula lek mboten becak wong tuwa kula mboten wonten. Pripun? Alah. Sing dipateni Mas. Pateni kula. Oh panjenengan dadi dimusuh. Mboten namung gancul, Pak. Oh. Ban-ban ceritane niku estu kok lek. Nggih nggih. Terus saben dintane. Nggih mboten jenenge sing jenenge anu iki kan ya memang aku kesalahan ta memang. Pripun? Kesalahane ngrangkeng niku. Nggih lah. Satu-satu jalan pripun lek dukun nggih kula lek selawe dukun nggih pun. Tapi dereng jodoh. Nggih. Kiai ya ora kurang. Lek anu Pak medis. Medis sih sampun nggih suntik teng Iki kok dinten pun dugi griya malih. sedinten iki maksudnya panjenengan tene mriku Mriki dereng dugi pun dugi riyen. teng rumah sakit jiwa ngoten ta? Nggih. Oh. Ados ngoten niku Pak ya. Nggih, jan. Tapi sakderenge niku napa nggih anu? Napa lengan? Napa tamu ngoten niku merdukun to Pak anu niku, Pak Kirno? Mboten nggih. Jane niku ngabdi ilmu. Waduh. Ilmu niku dikejar mawon. Oh, zaman nome niku terus anu nggih. Nggih faktane terutama kalih bojo ya Mas. Garane saka terus niku dadi wong lanang dipisne niku karepe wegah cilik ati ngoten. Oh, ngoten nggih ya. Cara kok ibarate ngene niku tipis dadi ki lah mikir iki ora dintekne. Niku mboten pecahne kalih kanca lek. Oh, kur timpet piyambak mawon. Penakmu dimoe bojo ngoten lho. Nggih. Terus manggene semae nggih sanes tiyang mriki to. Nggih lek adeke nggih bojo kula. Nggih lek manggene teng mriki sumut adek Oh. Sing Pak Kirno temut panjenengan. Bukannya enten klewan mriko. pun rap. Oh, pun omah-omah ta mriko.
Nggih, nggih. Dek mben niku kejane kula krungu-krungu nggih pun bar. Tapi cara anu nggih tumut niku Pak. Rame niku wonten mriki. Luar biasa. Kalian ten yang mau rame niki. Nek ora nonton nek niku sing nonton akeh. Oh, ngoten nggih. Nah. Pengunjung. Terus sami ngrewangi ngoten. Pak Purnomo lek wong 50 niki. Neng alhamdulillah iku. Lah nggih Pak Purnomo niki pun pengalaman jenenge wong Jawa mesine nggih. Niku sampun dereng ing kecamatan, dereng ing desa, dereng ing pihak kesehatan. Ngoten. Lah mobil iki dudu rupa. Ki untunge mboten Jawa nggih. Nggih. Cara Jawa mboten lunyu niki. Nggih nggih. Nah, seperti ini cerita dari warga ya ini. Warga sekitar Pak Kirno. Berarti lek ngopeni niku selama dikurung niku lek mak-mak pripun, Pak? Oh, nggih kopeng. Maksudnya dibuka napa? Nggih disukane. Disukane di dahar piyambak. Nggih mboten. Oh. Golongane sedeng piring. Oh, alah nggih nggih. Ngadeg tok, Pak. Olahraga niku sikile nggih digantung teng keranji ya bias. Ngoten. Mulane mboten lumpuh niku kan ngoten niku. Saged tilem slonjor. Nggih. Pak Kempung niku mboten wonten ningali. Kali mbayahi ngali niku mboten asal ngetok. Ngoten. Nggih. Lah terus sing anu, sing ngeteri maem niku sing panjenengan? Bojo kula. Hmm. Ngene iki ya yukuk lho. Oh, masih niki yogane. Niki pamit badhe teng mriku nenten sinten? Suwung. Wong Ajeng mirsani kaya krangkenge tasik to. Pak. Mboten gua. Dirasakne. Nggih. Niki iki kadang Tinggal padang. Nggih nggih. iki kadang sitros sih. Pak Grendo. Beko kalane dical di sana. Napa niku? Beko kalane sing ganggu dhek diguwak di sana. Oh, singkar seket. Nggih nggih. Kula tak nyobi mriku nggih. Anu ngrekam sekitar pareng lho mboten? Bareng mawon. Oh nggih nggih. Nggih suwun. Nah, alhamdulillah Lur. Kita akhirnya sampai ya di kampung tempat Pak Kirno. Nah, ini lingkungan sekitarnya. Dan masih asri banget kampung sini. Kita bisa lihat di pekarangan rumah ini ada kebun jagung. Tapi sayang sepertinya di sini baru ada angin ya. Dari sekolah, Dek? Belum sekolah? Oh, belum. Adik lagi main-main. Ngene Mbah Kirno pundi? Mana? Sana. Oh. Katanya untuk rumah Pak Kirno di sana. Kita coba jalan ya. Menikmati suasana desa yang asri, yang indah. Dan ini ada budidaya bonsai ya. Keren banget. Ini. Mungkin bagi yang pecinta bonsai silakan main ke sini. Barangkali ini juga dijual. Seperti ini untuk suasana. Bude, badhe nderek pirsa. Ngene Pak Kirno sebelah pundi nggih? Sebelah mriki, Pak. Nggih mriki. Ibu ingkang ngopeni nika. Nggih. Assalamualaikum. Salam. Jenengane? Kula Mlara, kalih Mbak sinten menika? Iki kalih Mbah Nyoto. Asmane Mbak Sarti. Nggih. Oh, ngoten nggih. Dek mben nika kula krungu kabar rame-rame enten mriki ngoten lho Mbak. Niku wau Saniki nggih pun Pak Purnomo nggih pun diobati nggih pun. nggih mugi-mugi mawon nggih temu anu Amin nggih. tombone Mas. Nggih. Oh, berarti panjenengan sing ngopeni sak bendinane niku selama Selama hidup lah kan sudah pisah sama istri. tapi sebelum di kerangkeng niku Mbak, niku sebelumnya niku memang sudah anu nggih, ada gangguan jiwa. Ada gangguan mulai tahun sudah lama sekali lah. Mulai tahun 88 pun sudah pergi dari rumah, lepas itu pulang lagi ditanya sudah tidak sadar. Ngoten nggih. Pun pikirannya pun anu
Sudah agak stres lah. Mbah Kirno. Lek yuswane kira-kira pinten? 60. 60-an. Panjenengan adik IP? Adik kandung. Adik kandung. Nggih. Oh, adik kandung. Memang rumahnya jadi sini. Oh, prabone rumiyin nggih enten mriki. Lahir di sini. Lahir di sini, Ngoten. tinggal di sini. Pisah sama istri niku, istri. Bisa sama istri sudah mulai 88 sudah bisa. Oh, Kalau ditanya tentang istri sama anak kan dia tidak mau menjawab, tidak punya. oh Dia kan ngoten. sudah ingatannya kan sudah. Mungkin ya ada piye ya benih-benih. Iya rada kecewa napa kali keluargane. Oh, nggih nggih. Mboten Mbak, lek selama belum dikerangkeng napa pernah ngamuk-ngamuk ngoten? Pun dimasukkan nggih. Mboten niki kula ngrekam iki. Nggih. Nggih. Anu. Di kerangkeng masalahnya kan bahaya loh Pak niku Pak. Bahaya. Bahaya demi keluarga. Pernah nate ngamuk barang ngoten? Nah, niku yang ngamuk niku sak wedhus niku nggih mormon dipateni. Oh, Suami saya itu kan diancam. dia digancok pemberi Pak, tapi Pernah? tapi ditangkap anak saya. Lepas itu suami saya lepas itu diungkuk Mas ya, ditengkurapkan, ditengkurapkan, ditindih, wah sampai robek semua Mas. Masya Allah, sampai gitunya Pak. Mulane terus keluarganya pada trauma nggih. Mboten selama niki panjenengan nggih mengikuti kados videone Pak Purnomo mboten untuk perkembangane ini. Kenapa nih? Delok perkembangannya Pak Kirno niku kan saged saking video YouTube. Ini kan baru. Oh, nembe niku wau. Iki wae mau dalu niku nggih ngono. Ningali sing diruqyah kok mboten panggih niku wae. Oh, dereng, berarti dereng nggih. Niki wau. Sing kemarin kan disuruh baca niku to, napa niku? Lek pas sing kon melepas ilmune mboten purun. Purun nggih. Nggih. Lek manggene anu Bu. Rumben lek manggene pas kerangkenge Pak Kirno itu mriku. Atau wingking napa pun Oh, pun dibongkar. Kula nganu nggih kamar nggih. Gue kula urus sing ngerokoke lho pas sedinten niku atas 100 litik. Sakon mbako niku kalih dinten terus. Ya kula nglayani. Ngoten ni- Pagi kan nggih kula. Ngoten niku lek maem panjenengan terne teng kerangkenge ngoten. Tapi lek niku kan kerep di rusak to lek piring-piring, jero piring. Rusak pripun? Ling niku camano kan Demet-met napa pripun? nggih dibatingi, tapi nggih kula sukane sing Oh, sing stainless, plastik. kata plastik ngoten niku. Tapi nggih mboten purut karepe kok ajange ngene, tapi setiap bar ngono pasti pecah ngoten niku. Oh, jenenge nggih, Bu. jenenge jenenge gangguan jiwa. Gangguan jiwa ditangketi Pak Purnomo kadang kan sik sreco nggih. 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 Kadang nggih ngandel yo marai nggih perlu proses wonten niku. Proses. Tapi alhamdulillah sakniki kan pun carane perbedaane pun Nggih, pun ketawis. Tawis. Tak nyun sewu ati kerangkeng niku lek mboten atus nggih selama 20 tahun niku. Nggih. Mboten atus. Lek Tenatus. BAB Dia pripun? kan kerangkeng kan panjang, Nggih. lebar, dia bisa selonjor, bisa jingkruk, bisa kakinya ke atas, bukan cuma duduk saja. Oh. Tapi kan kepercayaan tidak boleh injak tanah. Kalau injak tanah kan kekuatannya akan tambah. Gitu. Oh, kersane. Buang teh BAP Di atasnya mungkin disapu ngoten. Sapu, kalau kero, pipisnya biasanya kalau tadi timbo, kita ngerti nggih. Nggih, nggih. Wong lek enten tiyang mriku nggih. King griya mawon. Nganu teng griya ngan pados mak mriku. Nggih ngoten lho. Nggih tasih nganu ingatane ki mboten 100% edan cerita nganu niki. Nggih, nggih. Bisa niki nggih bersyukur Nggih. diurusi Pak Purnomo kayak sukses. Mudah-mudahan nggih saged pulih ya, Pak. Pulih kayak tumat keluarga malih. Nggih. Kayak mriki. Tapi enten rencana nggih mungkin suatu saat badhe mbesut mriku. Nggih, wis sakniki tasih Oh, sing ngetren pun niki. nganu niku harape nggih mengki lek pun saja ditangguti. Sak menika kan saged mami pengen ngerti keadaane Pak Mbah pindah Kirno nggih. Kirno, nggih. Saged saking anu Nggih. nih sosmede Pak Purnomo. Nggih, mengki nggih. Anu, sukses mengki nggih. Nggih niku Pak nggih. Jane kula niku nggih sak keluarga minta tolong supaya tidak mengungkit-ungkit masalah dipasung tanya-tanya ke Pak Kirno kan dipasung-pasung, takutnya sini kan nanti dia ingat nanti dendam sama keluarga. Nggih, nggih kedah harus ya gitu. Iya, Tapi kan sana kan mengingatkan Pak Kirno dipasung selama 20 tahun gimana? lagi mare gempar ngene niku lho mare Mbak. Kan nanti kalau dia ingat nanti nganu kami pihak keluarga takutnya dia dendam diingatkan
Enggak jelas, mudah-mudahan anu sembuh total lah. Namanya juga lek ngoten niku ya sera kelingan ben napa ngoten. Lah terus panjenengan ki anu nggih ngurusi selama niku. Ya selama hidup. Selama hidup nggih. Mau ikut sini kan. Dan menguji kesabaran Iya. panjenengan terus. Itu kan mulai 88 sudah parah, hilang, dia tidak pulang 94 sudah tidak bisa ditanya apa-apa lagi. Pulang dari perantauan, tapi dia di Malang. Enten Malang mriko ya. Ada Malang. Mungkin ya ngangsu ilmu niku Mbak. Malang, Blitar, Kediri, di mana? Tenggalek, Daerah daerah. etanan Nah, juga. Tapi kalau ilmu, katanya ilmu yang apa? Tidak kuat itu yang bikin dia makan dari sini, dari kampung sini. Malah. Banyak gurunya di sini. Kan kalau orang Jawa nanti, kalau sukses kan syukuran sembelih ayam tadi Nggih, itu nggih. kan cari ilmu. Nggih. Tapi kan ibu saya tidak mengizinkan, tapi sebagai ibu anaknya bergendak kan tidak mau dan menyakitkan hati anak kan gitu. Nggih, Sebagai nggih. ibu. Iya gitu. Baik, dia orangnya baik, tidak pernah bertengkar dengan saya mulai kecil, tidak pernah berkata apapun, sopan, masalah agama dia aja jempol agama. Lah nggih, lah niku iya. sembayange ditangleti Pak anu nggih. Niku sembayang napa? Kalau ada orang pernikahan dulu sebelum stres, dia diundang valimaan temantenan itu. Oh, suruh ngisi Isi walimah. waliman temanten. Oh, nggih nggih. Jadi kalau dengar apa sedikit langsung masuk. Nggih nggih nggih. Ya termasuk wong Sopan. pinter. Nggak pernah dia ke tetangga ada apa-apapun ke keluarga. Lek sebelumnya itu kerjanane napa? Lek Tani. Tani nggih, Iya. biasa. Tapi ya itu ya namanya nasib. Nasib nggih, Kita kan- ceritane kedah ngoten, ngoten. Dan nasib hanya bisa menerima. Nggih, ngoten rumiyin nggih anu. Sinten Bu sinten wau? Sarti. Bu Sarti, matur suwun nggih. Mugi-mugi mawon Pak Kirno sehat kados wingi-wingi. Amin. Terus mugi saged kumpul malih kalau keluarga. Amin. Kula matur suwun, kula nyuwun pamit rumiyin. Kok mboten penting teori. Kula wong pun ngobrol kalih bapak-bapak sing kerja bakti tentunya. Dangu wonten mriku. Kula diarani nyiksa Pak Kirno, kan tidak mungkin ta menyiksa Ya, keluarga. karena niku takut trauma. nggih nggih. Pernah kejadian jenengan aturne wau nggih. Kejadian nggih. Nggih saniki nggih kula nyuwun undunganipun. Nggih, nggih. Mugi Pak Purnomo ngobati kakak. Nggih, kula mudah-mudahan dan- karena izin Allah mungkin Nggih, saged sembuh amin, malih. nggih. Nggih, suwun Bu nggih, kula tak kepareng. Pirin, Dalam pirin. matur suwun. Nah, seperti ini lho, kita barusan ketemu Bu Sarti, adik dari Pak Kirno ya. Yang beliau merawat Pak Kirno selama hidup lah bisa dibilang itu. Yang menanggung segala kebutuhannya. Nah, sepertinya untuk perjalanan kita, vlog kita di Kampung Gombak, Desa Temon harus kita tutup sampai di sini dulu. Dalam Dukuh Temon, Desa Temon. Lelek Gombak niku napa? Wes sebutan, nggih nggih. Berarti kampung nggih. Dukuh Temon, Desa Temon, Kecamatan Sawu harus kita tutup sampai di sini dulu. Terima kasih yang sudah menyimak. Mohon maaf atas segala kekurangan juga kesilapannya. Seperti biasa Pak D selalu mohon dukungannya dengan cara like, comment, share, juga subscribe-nya supaya channel ini bisa terus berkembang. Supaya Pak D lebih bersemangat lagi untuk mengeksplor keunikan-keunikan suasana juga kehidupan di pedesaan. Terima kasih, semoga bermanfaat. Akhirnya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.